Sumobro maning pawanataring kang ong rak mutiara Jogetan Dewa Siniwaka ting klemet kaya urung madyang wae. Rasane ora kepenak ya di guru ya. Kaya golekan. Ning marcepot ora ana sing kaya ngene iki. Ben rada suwe. Iki dek ya nate wae. Betari dek ya gindur-gindur kaya ngene iki. Pokoknya mungkin nek niki nganti medun titenono, ya ta. Nek guyu rasa diampet. Salahe dhuwur-dhuwur. Kok suwe-suwe ngewel sikile? Iya, Kang Narada. Iye digoleke sing rada gayeng sithik. Iya mlari kuwi sing kepenak. Somo miyos nyosri Narapati. Yeah.
Sawetara lunga saka nyungreng saloka rek kahanane. Dok minggir sik minggir. Ulun bakal paring dawuh marang jeneng kita. Piye to Kakang Narada? Sak sampunipun awakipun piyambak. Awake dhewe iki lancur wis ra ning endi? Awakipun piyambak sak. Kurang gayeng iki mong. Amengke mawon niki kula arep siniwaka sik. Niki pranataran ing kayangan diuwai. Banjur? Lah, repat kepanasan niku rak Tegal. Biasane darane dewa niku rak pelem pertangga jiwa kalih jambu diponirmala. Nah, saiki ora kena mangan jambu diponirmala para dewa widodari. Mangane jambu kluthuk. Kok jambu kluthuk? Jambu kluthuk. Yayi Pedari. Para dewa menika daripun menika 200 mboten kok jambu kluthuk dos pundi to padukane piye. Iki ulun sak wise saka Marcapada kuwi pranatan tak uwahi kabeh. Repat kepanasan sing mene dare pertangga jiwa. Pelem pertangga jiwa ganti pelem iki dar peleme tangga ngono. Kita ya aja ngono. Pelem gadung. Repat kepanasan dipaculi ditanduri pohong. Lho. Ben do ngrasake mangan telo ngono ya. Ha nggih ngaten kok Kakang. Biasane para dewa ki dare sarwa enak kepenak. Iki rada enak. Rada dikepeke iki kepito mangane ben mangan telo ngono. Ben mangan pohong karo jagung. Karo jagung. Nggih men kaya dara. Bangun kulun. Masih setunggal pasugatan niko. Isih siji. Sing nganggo lagu Mangku pureng ngono kali. Wah. Iki ra mau ra. Meniko ra cara tembangipun Ngarcapada Mangku pureng. Mungkin ra nek sesuk. Sampeyan kan boten wonten. Ono Ngarcapada ki pirang-pirang hiburan ono sing aneh-aneh ono sing iya ono sing katen benjang kayangan menika disewake sound system saking Ngarcapada ngono. Tese wonten pas segatan. Ha isih ono. Aki mau kurang kiye. Asih tunggal menika, asih tunggal. Ayo dikiye. Nek teng mriki nek teng bojoku marawani aku yo. Mas
Yayi, Yayi Petari. Lah iya to. Iya dia dikira padha semaput kabeh kaya ngene adikku. Kok dhewe tidak seneng-seneng malah padha semaput. Kanjeng Wonarada. Instruktur. Menika wau apa? Lebet kesenian. Menika wau naminipun Tirta Kakang menika. Saking Tirta Kakang. Tirta niku menapa? Ayo. Iki kok malah kaya ngene iki banjur kepiye iki? Iki nganti mudar kabeh. Iki arep instruktur. Ayo ya ya bedari instruktur pukula. Ayo ayo. Piye piye? Instruktur. Oh, iki instrukture. Napa niku semelak atur? Piye? Piye Cahayu? Kula tak risen kemawon dados widodari. Ora usah risen, kena lemu-lemu kok risen. Wis kadung genduk-genduk kok karo risen. Genduk-genduk. Kados mekaten. Kaya kaya gakser ae genduk-genduk. Iki wis kemeng e. Ngeten Kakang Narada. Niki rak sampun. Sedaya sampun. Pranatan sing siji mleh. Heeh. Sawetara kayangan ditutup. Sak sapa wong ora entuk munggahne kayangan. Sapa menungsa ora entuk munggahno kayangan. Ngeten nggih. Ono ya. Lah dalan kayangan bakal ditutup lho Kyai. Nuwun sewu, nuwun sewu. Wonten pranatan anyar menika wau kayangan ditutup. Monggo wangsul. Wangsul. Lah menika kok menawa berikut menggo. Iki pranatan anyar kayangan ditutup. Monggo wangsul. Tamu ras ora oleh mlebu. Aja kurang ajar lho, Mak. Ditutup ya. Lah nggih menika kayangan ora nampa tamu. Lah di pondok kula Brama. Brom, terus budi. Seneng kita pangling kelawan panjenengan ulun. Brom. Tita ulun. Iki sapa sing munggah ana ing kahyangan Jonggiri Kailoso. Hong wilahoe. Ngirwin, marengin. Mangirwin. Datang iki kepriye? Kula nika nggih bingung mangirwin. Iki sapa nenek wong nyelek kutis? Mangirwin, mangirwin. Nyelek kutis kepriye? Mangirwin. Bukulun Rama Bathara Guru piye ngger Brama Brama lho kaya padha lho kok kae Wonarada apa piye aja-aja kowe sing aku Bathara Guru kae kowe guru honorer Brama wonten dawuh iki kok dadi ana wong drajikan ana ing Suralaya mboten anu sampean kehilangan petel napa mboten? Petel. Apa enek Dewa Nrada kok nggawa petel iki Mas Sam kok. Bangsa milenial iki nggawa apa-apa itu? Kakang Narada. Kulo Yayi. Sik meneng. Wah iki. Jarene aku guru honorer. Nanging ora apa Kang. Awit sedelo meneh nadyan to honorer bakal diangkat dadi PNS. Amin. Oh. Mboten nek dados guru honorer mungkin diangkat. Berarti mboten wayang-wayangan nggih. Wayang-wayangan mboten. Mo? Tetep wayang-wayangan. Oh, wayang-wayangan iki piye karepmu iki piye, Mo? Lah, wayange dadi guru honorer. Ora. GTT. Mo, Rama. Iki. Mo, Rama. Iki sak suweneng Yayi Bathara Guru Klanjenengan Ulun. Heh. Tumurun ning Madyapada lah kok Suralaya daku dlajikan jak-jakan kaya ngene iki. Iki saka idene sapa? Menika pokalipun Rama Pukulun Bathara Guru kalian Wonarada. Lha kok iso? Lah iki wong kula mau derekaken dateng kayangan klubet minggah terus wonten ngeten iki. Brama? Nggih, sing salah niku nggih. Ma, Rama Pukulun. Brama. Kowe kuwi putraku. Jeneng kita kuwi putra ulun. Mula besok meneh. Kuwi sing ati-ati ora nang wong loro kok do munggah rene. Sesuk pranatane tak tambahi. Tambahi malih. Widodari ku ora kena nganggo busana sing ngene iki. Lah, nganggo daster. Oh. Daster wae. Bakal iki ana widodari koyokan ngono. Daster terus nganggo koyok. Ngaten.
Romo Pukulun Narada. Eh, benar guru? Piye mo? Oh Narada. Piye mo? Kulo bingung tak nguyuh sik kulo. Eh, ora sang rono-rono, kene wae. Aja suwe-suwe ya mo. Hong wilah weng. Kakang Narada. Ih, ati guru. Estunipun menika wonten titah ingkang kemawani mlebet wonten ing kayangan Jonggiri Kelasa. Sajaipun titah menika gadhahi kasekten ingkang saged nyulapaken dhateng aningalipun para Durandara adi guru. Menawi para Durandara pitados bilih ingkang wonten ing sangajeng patuku menika Bathara guru kalian Bathara Narada. Ternyatane jeneng sira wong loro ki rak aspal. Loh, aspal piye karep? Kowe iki dewa imitasi. Oh lah, kurang ajar. Ning semprotan ngono. Ora. Kowe bisa wae ngapusi para dewa, para Durandaran, para bidodari. Ning paningal ulun alan yang pramesti guru ora bisa diapusi. Kowe kuwi titahing Madyapada. Sing anggo pusanang busana ulun lan adi guru. Satemah bisa ngelunggui damparing Bathara guru langun. Eh, diuculi, diuculi. Iya. Ayo nek ngono gelar dinyatake aku kok wis sing mekaning pati. Punang kadewatan iki. Kayu cari iki lho. Ana perkara kok ya ngene dadi kriwian dadi grojokan ya ngene iki. Tawes padake kaya Kakang Ismaya. Ismaya tetekmu iki. Mangsa. Pangling karo bapak iki. Pak nesu ya nesu ning ya aja ngono kuwi to, Pak. Lah nesu. Wong lungguhe dudu kono kuwi kok tole. Gelem ora ya aku to kudune. Wis apa ta, Pak? Kakang Narada mriki. Apa ya karo ambune adimu dhewe ngono. Ento sewan bagian saka ngendi kok tek apik-apik tang Areswari. Oh, layak. Karepmu ki piye munggah kayangan ngobrak-abrik tatanan ngono Suralaya ki sing akon sapa ngono. Iki ndasku ya wis ngono ngono. Kekencengan. Lha dudu panggon. Gawangku kler. Ah pindah kowe do widodo. Narada lukir. Narada kurang lemu sithik. Ngene ya. Piye, Pak? Kowe dadak usul ki ngopo lho? Lah Narada. Ah iki anak-anakku pancen pokale rada kaya ngono kowe. Tamane panguripane ono jagat ya ngono kowe, Manikmaya. Ismaya. Bulan baleni meneh. Tak soke dadi sabun. Mangsamu. Anane wis beda iki. Kaya dadak nusul ki ngopo lho cah iki? Nang ngisor kepenak-kepenak kok. Aku tak ngomong sithik wae ya. Rungokno anak-anakku cah bagus cah ganteng. Iya, Kakang Semar perkara iki sing bisa ngrampungi ora ana liya kejaba. Kakang Semar pribadi mula tak pasrahke marang jengan. Ayo ya Manikmaya ya ya. Kulo namung ngegongi. Sakarepmu kono do. Kono ngegongi aku tak ngenongi. Nek sego dikenongi, lan Bagong. Ngene. Menungso lahir saka go garbane biyung kuwi wis dipiranteni dhewe-dhewe. Yo. Pirantine wong urip siji. Bener. Becik, jujur lan migunani. Kuwi yen to kok olah bakal dadi jatine menungso kang utama. Yen to kowe kepengin palungguhan sing dudu jatahmu kuwi ya isine mung ora arek kahanan ngono. Semono uga Manikmaya. Mudhun ana jagat iki kurang apa dadi dewa iki kurang apa. Kuwi
lah paling wis tak elingake Kakang Bendrana ya. Dewa kok trintisan. Adi ki ora ora gelem gugu. Penak-penak dadi dewa kok yo dadak golek perkara mudhun ana jagat raya. Golek kletik-kletik ngono. Aku tak kondo sak tenane lawan Kakang Semar. Saya ketine anggonku tumurun ning Madyapada kelawan Kakang Narada iki mau. Sadarmu amung nodi marang kautamaning para Pandhawa. Jebul sausé ulun mangerteni Pandhawa iki tetep satriya ingkang utama jalaran. Nah, kaya sanadyan to ing praja Ngastina mun ana payu-payu. Nanging sausé di jaluk itu lung kelawan kadangi tetep gelem. Si Arjuna tetep satriya utama. Mangkono Kakang Semar kabeh no, itu kasetyan ngono. Yen ngono ya becik tumindakmu kuwi ning kurang bener, Manikmaya. Datang aku klitah-klithi. Heh. Golek anget-anget. Ngeteh jahe. Ngene tole. Eh, aja kesusu. Muluk barang kang melok. Katone wae sinawang becik durung karuan ngono tole, dipitati dhisik. Mula lakon iki kanggo pepeling kowe kang dadi titah. Manikmaya dadi dewaning para dewa maharaja ning dewa ya ngono. Ning aku tak njaluk ngapura no, Pak. Karo sapa? Tukulun Bathara Guru lah aku wis mulih nyang kayangane. Rong bengi lho aku. Ya ora apa-apa. Aku bubuk kono. Bubuk ngendi? Kayangan gone Tukulun Bathara Guru ning ora mbok gojak-jakan to. Ora. Ngapa meneh? Ya ngapura ya do. Pukulun. Pukulun yun ngapunten nggih Pukulun Ponorodo. Ndek wau sarunge klo pancal suwek. Kafir bete wis mbok ganti apa durung? Ah ya sik teles. Kulo kanggo pepeling lelaku. Ya muga-muga kalise rubido kabeh dirgo ayu bangsaku dirgo ayu negaraku. Sesanti jaya-jaya wijayanti lakon iki aja ditiru karo para kabeh. Ya Pak.